Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Testing 1 2 3 ya wes juga wes. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi ajma'in, amma ba'du. Kajian tentang sirah nabawiyah juga sirahnya para al-khulafair rasyidin menggunakan kitab Khulasah Nuril Yaqin fi sirati sayyidil mursalin juz 3. Kita lanjutkan, kita sudah sampai halaman 21. Wa fi sanati saniyata asyarata nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Wa fi sanati saniyata asyarata. Lan ing dalem taun 12 jahaza wis nyiapake sapa Abu Bakar Jaisaini ing 2 pasukan rifat hil Iraqi kanggo membuka daerah Irak. Ahadu mau te salah sijine Jaisain iku bi qiyadati Khalid bin Walid, kelawan kepemimpinan Khalid bin Walid. Wa amara lan wis perintah ngono sapa Abu Bakar hu ing Khalid bi fathil janubi, kelan membuka daerah selatan. Wasani utai tentara sing nomor loro iku bi qiyadati Ayyad bin Ghunem, kelawan kepemimpinan Ayyad bin Ghunem. Wa amara lan perintah ngono sapa Nabi hu ing Ayyad wa amara perintah sapa Abu Bakar hu ing Ayyad bi fathil shimali, kelan membuka daerah utara. Pasara mengko nuli berangkat ngono sapa Khalidun. Wa qabalal menghadapi sapa Khalid Jaisal Fursi ing pasukan Persia. Wa qatalani somateni sapa Khalid Hurmuza ing Hurmuz. Qaidahum kang dadi qaidam kang dadi sifat we. Qaidahum kang dadi apa jenenge jenderal perange Al-Furs. Wa Wazalan terus sapa Khalid sanata wa syahrain ing dalam setahun 2 bulan. Iftataha halim buka ngono sapa Khalid. Buka fiha ing dalam sanata wa syahrain kasiron ing akeh membuldan Fursi saing negara-negara Persia. Ahamu utai paling penting-pentingnya buldanil Furs iku al-Khirah. Sumasaron uli budal ngono sapa Khalid bijaisihi, kelan tentarane Khalid ila shimalil Irak, maring daerah utarane Irak. Pesa'ada makon bantu paring perbantuan sapa Khalid Iyad bin Ghunem al-Fatih ngatas bedah daerah utara. Wa fi sanati salisata asyrata ing dalam tahun 13 minal hijrah sang hijrah jahaza wis nyiapake sapa Abu Bakar arba'ata juyusin ing 4 pasukan rifat Hisyami kanggo membuka daerah Syria. Pada ma'a mongkon ngumpulake sapa Hiraklu Malikur Rumi kang dadi rajane daerah Romawi al-juyusha ing beberapa pasukan bisa dia kanggo membendung arba'ata juyus mau. Wajib nama mau dadi kumpul sapa al muslimun fil Yarmuk ing daerah Yarmuk. Wa talabu lan padha njaluk ngono sapa al muslimun min Abi Bakar sang Abu Bakar al madada ing bantuan pasukan, minta bantuan pasukan. Fa arsala mongko nuli kirim ngono sapa Abu Bakar ilahi maring mereka al muslimun yang di Yarmuk tadi Khalid bin Walid ing Khalid bin Walid. Falamma wasala moko semangsane temeka ngono sapa Khalid ilal Yarmuki maring Yarmuk wa ma'ulan iku sertane Khalid asyratu alafin utawi ana 10.000 pasukan, tapi ini pasukan gawat, pasukan komando di bawah Khalid nggih. Arada ngarepake sapa muslimun qitalar Rumi
ing memerangi wong Romawi mutafariqin hale pakai kelompok-kelompok tersendiri tidak di bawah satu komando. Wana soha mengko paring nasihat sapa Khalid al muslimin wa bayyana lan jelasake sapa Khalid lahum maring muslimin annan nasra saat meneh pertolongane Allah iku ya tawaqqafu tergantung apa an-nasr alal ittihadi ing atase persatuan. Fasallamu moko padha nyerahake akhire padha mereka terima. Fasallamu moko nuli padha nyerahake ngono sapa al muslimun hu ing Khalid qiyadatul jaisi ing memimpin pasukan secara keseluruhan. Jadi itu berarti gabungan dari 5 divisi, 5 pasukan ya. Wa hajama moko nuli nyerang ngono sapa Khalid ala Rumi atase Romawi. Hatta hazama sehingga bisa melayokake sapa Khalid hum ing Ar-Rum. Wa qatalani samanteni sapa Khalid minhum sang Ar-Rum al-ulufa ing ribuan. Wa qutilan dipateni minal muslimin sapa salah satu alafin 3.000 minhum iku salah satu alaf Ikrimah ibnu Abi Jahal utai Ikrimatu ibnu Abi Jahal, Ikrimah putrane Abu Jahal. Wa fi asna'il qitali lan ing dalam tengah-tengah peperangan sing ganas wau dan gawat sebetulnya kondisi umat Islam yo miris. Waroda temeka apa kitabun sebuah surat minal Madinati. Waroda temeka apa kitabun sebuah surat minal Madinati sang Madinah. Biwafati Abu Bakrin nerangake tentang wafati Abu Bakar. Abu Bakar wafat. Wa khilafati Umar lan oleh dadi khalifah Sayyidina Umar. Wa azli Khalidin lan mecat Khalid. Batauliyati Abi Ubaidah lan mengangkat Abi Ubaidah menjadi komandan umum pasukan. Pakatama Bismillahirrahmanirrahim. Pakatama ngono tok wong sing ngumpetke Khalid kok. Dadi ora ono alife. Pakatama sing ngumpetke surat kan Khalid tok. Pakatama moko ngumpetake ngrahasiake sapa Khalid al-khabar ing berita tadi. Hatta tamma sehingga sempurna apa an-nasru kemenangan. Setelah kemenangan baru diceritakan dan diserah terimakan kepemimpinan kepada Abu Ubaidah. Supaya apa? Ben pasukannya ora goncang, pas tengah-tengah perang diterangke goncang. Walamma maridolan semangsane sakit sapa Abu Bakar radhiyallahu anhu istasyara. Mongko jaluk musyawarah ngono sapa Abu Bakar. Abu Bakar sing minta musyawarah. As-sahabata ora as-sahabatu digenti. Tune digenti ta. As-sahabata ing sahabat. Istikhlafi Umar ing dalam mengangkat Sayyidina Umar radhiyallahu anhu fa asyaru mongko aweh pendapat ngono sapa as-sahabah alaihi ngatasi Abu Bakar. Bitauliyatihi kelawan ngangkat Umar. Pakataba mengko nulis surat ngono sapa Abu Bakar lahu kanggo Umar ahdan ing sebuah perjanjian bil khilafati kelan diangkat dadi khalifah. Summa tufiyan nulika pundhut ngono sapa Abu Bakar sanata salasa asyarata ing dalam tahun 13 minal hijrah. Wa dufina lan dipendem sapa Abu Bakar bijiwarin Nabi ana sandinge Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa muddatu khilafatihi utai mongso kepemimpinan Abu Bakar iku sanatani wa asyru layal 2 tahun 10 malam. Wa umruhu hale utai umur Abu Bakar nalika wafat iku salasun wasituna suwidak 3 apane sanatan taune. Adar sursa lisa asyara utai pelajaran kaping 13 iku khilafatu Umar bin Khattab, kepemimpinan Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Huwa utai Umar, siapa Umar itu? Iku Umar bin Khattab bin Nufail al-Quraisy kang bangsa suku Quraisy. Wa kunyatuhu utai kunyae alam kunyah, alam nama keluarga, family name-nya. Umar adalah Abu Hafsin, bapaknya Hafs. Walaqabuhu utai laqabane Umar iku Al-Faruq.
Al-Faruq itu orang yang banyak memisahkan antara hak dan batil, tegas wonge. Ulida dilairake ngono sapa Umar, ba'dan nabi yang dalam sakwise nabi. Bisalah sa'asyarata kelawan kacek 13. Apane sanatan taune. Jadi lebih muda. Karo jeneng nabi kacek 13 tahun. Lanjeng nabi karo Abu Bakar kacek 2 tahunan. Berarti Sayyidina Abu Bakar dibanding Sayyidina Umar kacek 15 tahunan. Sepuh Sayyidina Abu Bakar. Wa tarabba lan terdidik ngono sapa Umar ala syahamati ing atase apa jenenge keprawiraan, kekendelan nggih. Wa najdati lan tegese keberanian dalam perang, dalam olah kanuragan. Wal jur'ati lan kendel, wa qaulil haqqi lan ucapan sing bener. Walamma bu'itsa lan semangsa diangkat sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai nabi dan rasul, kana mongko ana sapa Umar, Sayyidina Umar iku min asyaddil mu'aridin termasuk paling keras-kerase wong sing nentang lil islami marang Islam ila an hajar tumeka yen to padha hijrah ngono sapa al muslimun ilal habasyati maring Ethiopia waro'a lan wis ningali sapa Umar syiddata tamasukihim ing kuwate berpegangi al muslimin. Kok mereka teguh kaya ngono bidinihim lawan agamane al muslimin wa tahammulihim lan oleh sabar al muslimin al adha ing nanggung kerepotan, kesakitan, disakiti kaya ngopo mereka tahan. Wa mufaraqatil auton lan menjauhi negerinya sampai kaya ngono demi agama Islam. Fasyaroha mongko nuli buka sapa Allah sadro ing dodone Umar. Artinya atine terbuka, pikirane jadi terbuka lil islami maring mlebu Islam. Fa aslama mongko nuli mlebu Islam sapa sapa Umar. Lah iki ning ngisor wonten keterangan. Wa dzalika utam kenal aslama mau iku bi barakati da'watir Rasul. Kelan berkait hubungane Rasul sallallahu alaihi wasallam. Beliau nanti donga Allahumma a'izzil Islam bi Umar. Ya Allah, Allahumma ya Allah a'izzi. Mugi jenengan kuataken al-Islam ing Islami dengan muliakan Islam ini bi Umar kelan mlebu Islami Umar. Dungane Nabi mandi Sayyidina Umar terus mlebu Islam. Maqala ngendikan sapa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam li Umar marang Umar. Wallazi demi zat nafsi utai jiwaku iku biadi ana astane allazi. Malaqiya ora nemoni ka ing sira sapa syaitan. Salikan hale ngambah fajan ing satu apa jenenge satu jalan itulah. Qattu kelawan sama sekali illa salaka kecuali ngambah sapa syaitan ghairu fajika selain jalanmu. Kamu nak mlaku ning dalan kene ngono, setan nyingkrih. Kapora mlaku ning dalan liyane. Saking kerase Sayyidina Umar, tegase. Bahkan lan ono sapa Umar iku kasih remah akeh banget yusiru. Kasih remah hale akeh banget iku yusiru. Awe isyarah ngono, awe pendapat sapa Umar. Ala Rasulillah yang atas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi asya'a kelawan pira-pira perkara. Banyak usulan-usulan beliau. Delalah ketepaan Al-Quran juga datang persis ayatnya mengenai apa yang diusulkan oleh Umar. Yang zilukang temurun biha kelawan asya'a mau apa Al-Quran. Kama sa'alati asra badrin hale kaya dene masalah tawanan-tawanan perang Badar. Wa mas'alatil hijab lan masalah hijab. Naik ke atas lagi. Wa kana lan ono sapa Umar iku kuwatan dadi pikuwatan lil muslimin kanggo wong Islam. Hatta qala sing ngendikan sapa sahabah mazilna ora lebar-lebar terus menerus maksudnya. Ora lebar-lebar sapa kami iku aizzatan dadi wong sing mulya. Wong-wong Islam jadi gagah mulya. Mundu aslama semenjak masuk Islam
sapa Umar. Adar surah bi'asyara utai pelajaran kaping 14 iku Fathus Syami, membuka daerah Syam, Syria dan seterusnya dan sekitarnya. Ba'da fathil Yarmuki endram sakwise buka daerah Yarmuk, saro budal berangkat sapa Abu Ubaidah. Lah Khalid ning ndi wis tarik mundur. Tidak ikut maju perang. Bijaisi lan pasukannya Abu Ubaidah ila Dimashq marang Damsyik. Damsyik itu ibu kota Syria sekarang. Wa kana ana sapa Khalid bin Walid. Duh. Masih belum ditarik gitu berarti. Masih belum ditarik. Nanti akhirnya itu Khalid ditarik. Ditarik tidak ikut dalam peperangan. Tapi Khalid kali ini masih ikut ini, belum. Hanya diturunkan saja dari panglima besar angkatan perang tadi. Maka ana sapa Khalid bin Walid iku ya taqaddamu disi sapa Khalid al-jaysya ing pasukan. Fa hasara mangko nuli ngepung ngono sapa al-jaysh di Dimashq ing Damsyik dikepung sab'ina ing dalem 70 apane lalatan dalune. Wa sami'a lan krungu sapa Khalidun dikepung 70 dina, 70 malam. 70 dina, 70 malam otomatis. Wah, itu kan sempat pasukannya ya cara lelah lah. Ngepung 70 dina. Berarti kuat juga pertahanan mereka. Wa sa malam krungu sapa Khalidun zata lailatan ing suatu malam. Dawda ing swara sing gemuruh. Fi Dimashq ing dalam Damsyik. Wa alima mangko ngerti sapa Khalid annal junda saatune pasukan Syam, pasukan Syria iku sonau padha gawe apa sapa aljun walimatan ing walimah. Jadi ternyata mereka sedang bikin pesta kok suaranya gemuruh rame. Jebul ada pesta besar-besaran. Lah, pesta itu ternyata do minum arak, pasukane do mendem. Wah, kesempatan serang wae. Sakiru padha mendem ngono sapa aljun fiha ing dalam walimah mau. Bahkan dalam mendemnya itu banyak sing meninggalkan pos-pos keamanan. Watara kulan padha ninggal sapa aljud mawaqifahum ing posisi-posisi mereka al-harbiyah kang bangsa peperangan mau. Fatasallaq mongko nuli naik sapa Khalidun sural Madinati ing apa jenenge temboke kota. Wa tabi'alan ngikuti nekat Khalid. Ya. Munggah ning ngene temboke kota. Wa tabi'alan ngikuti ing Khalid sapa ba'du syuja'an sebagian orang-orang yang pemberani. Summa fatahu nuli padha buka ngono sapa ba'du syuja'an beserta Khalid mau al-baba ing pintu besarnya buka. Wah, wes pasukan Islam bisa masuk. Wa kabbaru lan padha takbir sapa ba'du syuja'an mau pada khola mongko masuk sapa al-jaisul islami pasukan Islam mukabbiron hal takbir. Yo tambah kaget kono wis do mendem gitu. Do keselen nari-nari dan sebagainya. Pasukan Islam datang takbir. Mereka sadar tapi pasukan sudah kadung ngepung, kadung masuk ngepung. Fa'afa mongko nuli sadar sapa jundur Rumi, pasukan Romawi min sukrihim saking apa jenenge? Mendeme Ar-Rum. Wa talabulan padha nuntut ngono sapa Ar-Rum as-sulh ing damai. Dah damai aja. Kami melanjutkan perang yo matek kabeh malahan. Wal aman al aman. Fasalah mongko gawe perjanjian damai hum ing Ar-Rum sapa Abu Ubaidah wa ammana lan
memberi keamanan sapa Abu Ubaidah hum ing apa iku mau hum ing Ar-Rum nggih. Wa arsala lan kirim surat ngono sapa Abu Ubaidah li Umar maring Umar radhiyallahu anhu. Yubasyiru hale memberi berita-berita gembira ngono sapa Abu Ubaidah hu ing Umar bil fathi lan kebukae Syam. Wah iki masih Khalid masih ikut terus nih. Sumasara nuli berangkat sapa Abu Ubaidah bijesi lan pasukane Abu Ubaidah. Wa ma'ahu lan iku sertane Abu Ubaidah Khalid bin Walid. Utai Khalid bin Walid. Masih ini. Faftatahu mongko padha bedah buka ngono sapa mereka pasukan Islam al-Muslimun muduna Syami ing kota-kota Syria yang lain, tidak hanya Damsyik tok. Ila awwa salu tumeka yen to padha maring tumeka yen to tumeka meneh wasalu tumeka ila awwa salu tumeka yen to sampai ngono di Indonesia ki wae sampai sapa al muslimun Antokiyata ing daerah kota Antokiyah sampai kayak gitu dan bisa apa jenenge bedah Syria kados niku walhamdulillahirabbil alamin.